Bunda Dewi, Mak Jak. Mbak Nana gak bocah. Yo yo, kok Mbak Nana kok sik. Iya iya Mbak, bareng. Ayo bareng-bareng. Gak langsung. Heeh. Dan juga jajan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kok tak koleng. Iya iya, berjumpa lagi di konten Mbak Yi gitu Mas ya. Iya Mbak. Iki ya Mbak godhonge ya. Iya. Iya, karo gone Bunda. Gone Bunda pira Mbak? Mbak aku njaluk brambang Mbak. Brambang seprapat, lombok jempleng tok saon, tomat. Iya Mbak. Tomat hijau niki lho Mbak, nek dienggo masak krengseng pindang iki walah winu. Nek tak nggo asem-asem. Oke, siap, gerak. Aku langsung rono. Iya. Tak telepon kok. Aku karep hubungan ae kok. Heeh. Iki ya. Apa to? Iya. Lho. Mbah Yi, Dok, Mbah Yi roti sisir, Dok. Kau sik ah, Bu. Iki mang atine mbah rondok kena apa, Mbak? Langsung syok ah. Oh iya, Mbak. Kandhane ya, Mbak. Padahal biasanya jentat-jentit. Toh lara kok. Saiki enek kabar duka. Semoga-moga paringi sehat. Bedina lek ning iku ning sawah ae. Iya, Mbak. Sisaan nang apa, Dik? Lombok jempleng. Aku muni lombok jempleng Mbak, tapi jempleng tok ya. Ora usah sampean kei abang. Iki apa? Heeh. Ya wis nggo baturan. Heeh. Tanggung tak baturi sampean. Mbak aku, Mbak Dek Dewi. Bu, iki pira? Apa? 2.500. Akhir kena. 2.500 sanggih datang. Intan nek pe ya. Kene kelompoke kene. Ibu gak ya? Ibu ya gak ya? Gak, Ibu gak. Ayo kok dilanjut. Tak siah sik langgek masak. Arep nyuwun anu pemirsa godhong dondong lho. Godhong dondonge. Godhong dondonge ra kaprah. Kayu, Dok Tan. Walah. Bahwa dandani Tan. Kayak pedinggo blandar. Mak. Mama. Aku pengen jupuk. Nggih, kon mlebu ta, kon mlebu. Rene mlebu. Intan lah sing buka lah. Assalamualaikum, Mak. Sandalnya lepas. Oke, mari pitik yo, Mak yo. Wes ayo. Aku penjaluk dong-dondong. Nggih, sampun. Kula mengke ajeng tasih kali Dek Dewi. Nggih. Pak Peda. Wes. Lepas. Kok sik mendarat sik kok mbok upel-upel jagung. Besok. Mau Nani ya sesuk ya. Iya, sesuk ya. Kok mulai langsung kondo Bunda Dewi, Bunda, sesuk nek bar panen pari, tegalem kono ndang tanduri jagung. Kok tak upilane inten. Ngono ya? Belum apa-apa kok laloni ya. Nggih, Bang. Wis disiap-siap, Mbak Yu. Walah, bunge. Iki ndek iki telu yo, Mak, sampean yo. Iya. Walah, dek empuk, Mak. Ya jajal empuk, Mbak. Dadane, Mbak. Dadane apik, empuk. Bismillah. Empuk. Ya, empuk ya. Enak, Mak. Ya. Manis, bunge. Ya, ya. Itu murid doki Mbak, wis karek iku. Karek Ya, plangklung-plangklung. saya sekolah. Pak Silo juga godhong jati. Ya, digambeng kok ya. Walah, sewedep ah. Ambil. Loh, piye iki? Maaf ya, Mak Cah ya. Kos biasa. Dek nek ora ning kono gak wani, Mbak. Gak wani. Tanek ngene wong. Paling ya dingeti ngono Iki ngene. sedulure. Iya, enak gitu ya. Mbah kula ajeng nyondong dondong. Iya. Mek. Iso mek pernah. Saged lah. Banyak dipakno banyak dah. Sapekno. Ya sapekno deh. Apa nang telu adang Iya, ya. Mak.
Sing Dik Dewi engko sik ya Mbak ya. Ya. Nggih, nembe datang kok niku barengan kula bulane. Ya. Enak iki. Enak kau apa sama ora apa-apa. Karena tahune cap 3. Cap ratu. Suwun ya, Mas. Cap ratu. Ratuku, ratu Mbah. Wes, Mak, wes. Wes, Mak. Pon mbahnya. Apa lagi sitok umpun ndak. Kroso le. Akeh posite nek kan. Pon, sekedhik mawon, secukupe mawon. Pon, Sakmene. Wes gak kurang kecut iki. Tongkas. tunggal malih. Niku. Pun, nah niku sak klewer niku pun. Nggih pun. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Tahune Bu. Iya, terus tahu ra Mbah. Iki timbang anu pisan anu padahal. Mbah matur nuwun nggih Mbah ya. wes. Wis dibuat cah maneman. Alah, wong mak neh. Maneman Mbah pun. Dene Dadah. Pun Mbah niki pun cukup. Wala empon e. Mbah bijing mlek niki wis keken. Matur suwun. Gandang. Pan masak lah ya. Tahune. Iya, tahune enak wis engko nyegat pras engko. Ambune segere godhong-dondong. Kita ya. Halo guys. Halo guys. Ayo, mantap. Tan madhep rene. Madhep rene tan. Engko kena nggo thumbnail. Cus, madhep rono. Cus. Alah lah ya, lah ya. Ayo. Delo. Aku tok paket. Ya, sik tekoki. Paket sapa ta? Godhong-dondong. Kemarin dari Mak ini pemirsa. Nah, ini ada endok jeruan-jeruan gitu pemirsa. Pet asem-asem tak bungkusi godhong udang. Piro, Dok? 100. Wah, anu 6. Sesuatu kuwi lho. Sing dipesen Repa, sing padha karo nggone Bunda Dewi. Ning kono lho sik tak jukono dhuwit. Iku tak bukae ya. Ya pemirsa yo bisa apa kan? Kayak duwe lho Bu Mas. Iya. Ya. Ya. Entan. Kan susuk ya. Kurang J 103 kok. Ya lho. Gue nunggu ini sesuatu. Kok sore tangguh nih? Tak usah. Ini nanti pokoknya cuci bersih ya sampun. Terus iki godhonge dienggo bungkus. Godhong-dondong. Walah, wis mari bos iki. Apa ta, Dok? Pengen buka paket to. Iki sesuatu gue nemu. Gak apa-apa bukan. Rasa ketok. Nang kono le, ora ketok. Ini ya. Yo. Iki ada sesuatu gameku pemirsa. Iya. Lah iki lho Bu, apik lah iki lho. Heeh. Lho ah. Lho Bu, bener Bu. Jias Bu iko. Iya. Ya alhamdulillah lek wis bener ae. Iki. Aku dondong. Nanti lombok putihan lombok, gambang, bawang, terus tomat hijau ya pemirsa. Ini tak tambahi jamur. Apa jamur? Iya. Delok masem-masem segede piye lho. Iya. Enak sing ngarani kuwi jamur dudu jamur barat Bu Yuni, iki jamur trucuk. Jamur trucuk. Iya. Nek jamur trucuk itu hidupnya bergerombol-gerombol.
Memang makjah kok ini pemirsa. Mak, monggo aku usul no piye sama aja lara ati yo. Enek apa, Mbak? Iku kan ngebis kan sakmene yo. Engko sampean mobil sakmene. Padha iki, Mak. Menyang mulai padha iki. Piye sampean? Iya, Mbak, aku tak kondo Pak Silo. Pak Silo setuju ya nyarter, nek gak setuju ya ngebis. Nek pamane nyarter kan jajane sampean ku yo aman, Mak. Udiku kok nek ning bis sampean tiwas mbok kangeli gawe jajan. Kok ke ide-ide barang-barang penumpang lain kan awake dhewe gak ora maksudnya kesenggol-senggol ngoten niku lho pemirsa, kesenggol-senggol barang penumpang lain kan. Aku kan ngekei saran dari sampean uga menerima saranku ya. Saya tidak apa-apa, Mak. Iya Mbak, aku tak kondo Pak Silo. Kok dadi sampean yo santai, mulih yo santai. Engko sampean iso pengen delok Monas, apa pengen delok apa. Ngono. Dadak nang yo. Oke Mbak, aku tak kondo Pak Silo. Nggih pemirsa kan sekitar 250 sak budalan to. Menyang mulai wong siji kan 500. Nek ping 8 petang yuta nggih. Pamane nggih to. Ki apa iki? Petang juta. Kok paling tinggo nyewa mobil di sekitar sak monten. Pajak sithik nggih. Gak apa-apa kan iso dirembuk lagi. Kok tetep aku yo melok lah ya melok. Berurun-urun. Bukan urun rembukku ngono dene Makjah nanti mau disampaikan ke Papa Silo. Rene lho Nduk, kok aku mbok tinggal gremeng dhewe to. Nanti aku tanggo. Lih, banter. Kuwi sing bagus sing seperti dipakai Koko Mini, seperti sing dipakai Bunda Dewi. Ngono lho Nduk. Kuwi sing menyarankan, merekomendasikan yo Popong. Mbak Intan itu kok nang ngene iki lho, Mbok, padha karo aku, padha karo Bunda Dewi. Satset wadut. Oke, aku manut. Cus. Nah, ngono lho. Wih, iki ndek iki cek nonton saiki wis mblegar lho pemirsa. Apa iki? Iki. Kok sing bunteli ben Bunda Dewi nggih pemirsa. Oh, cek kabeh cara ngono ki brambang bawang opo ki kok tak nganu nih, Bunda Dewi sing bagian membungkus saja. Iki kan alot kan pemirsa, iki gak tak elokno pemirsa. Saya buka lemari ini. Ya ndan, delok bentuke piye lihat itu. Walah apike. Iki apike kan. Walah apik kan. Ojo bongkari wis. Aku suara tanggung. Pak tumbas sing bagus, Dok. Padha karo Sampeyan mbas mana ya? insyaallah nggih panjenengan ibu sehat, Dok. Mbas mana? Padahal sehat, iso makarya, sak isone ibu ini. Aku nampak yo ndonga, ya Allah, panjangkanlah usiaku ya Allah. Karena masih ada satu orang anak yang jenengan titipkan kepada hambamu ini. Hamba adalah sebagai sosok ayah, juga ibu, juga sahabat bagi Intan selama ini. Wes ngono ae. Dadi njaluk ibu yo dongane donga sehat. Terus niku karek Bunda Dewi sing melanjutkan iki lho. Masa ini. Apa kuwi? Jangan apa? Kuwi jenenge jangan jeruan hati dan lain-lain. Wes cukup ini saja pemirsa, lombok jempleng, tomat, brambang bawang, dipethiki, laos geprek, godhong salam. Kok godhong salam iki dikok ning lembaran ngisore godhong ngono. Kok nanti dilanjut ke pemirsa, mumpun 7 menit. Nah, jangan lupa nanti kita campur semua bahan-bahan bumbu-bumbu yang sudah kita siapkan. Bu, aku bang delok bes Bu. Iya, Intan sehari-hari ini lagi gandrung karo bis. Jadi tayangan bis apa itu didelok. Tak apa-apa, udah yang jadi sopir harga mas. Biyen
biyen ya pemirsa, aku iki lagu-lagu lawas sing berulang kali. Ya, betul. Aku mencoba. Iya. Wis rondok wis. Kuwi tak pantau 1 bulan pemirsa. Lagu-lagu lawas terus sing di setel. Kayak koncone ibu. Saiki genten bis pemirsa. Bis saiki. Rapopo. Sesuk mbok genten apa neh? Denane iki ngono tempat wisata dimanapun di searching, digoleki. Tempat wisata ning Pacitan, terus metu. Tempat wisata ning Bali, terus didoloki. Ngono kuwi intane. Delokane iki ngono-ngono kuwi. Nah ndek kae iki blog cerita legenda rakyat ngoten iki lho Bu, wis bosen. Kok kayak tangkling harimau. Lah nggih ngoten niku iki semut apa to kok ning kene? Semut kecil. Semut-semut kecil. Semut kecil. Enggak semut-semut nakal. Wis brambange sing wagi. Bawang, tomat hijau, waduh. Oke, mana? Oke. Tunggu. Pemirsa aku tak takoki jenengan sing warga Tangerang dan sekitarnya. Jenang dawu-dawu sing dari Tangerang atau dodol Banten iki jenenge apa iki? Modele dawu-dawu ngoten lho sak mene-mene. Terus modele kayak silinder ngono, terus kanan kirine ditali. Ditali benang niku lho. Kuwi enak iki niku apa ya jenenge? Apa di dodol enggak? Dodol Banten ngono mungkin ya. Tapi dodolnya dodol Empuk ya, nggih. model ngono. Winuk, Dek. Dadi modele panjang sakmene lho, Dek Dewi. Apik ngono. Apik iki. Kaya ada biasa ditaleni, kaya ada es lilin ngono kae lho. Tapi dawa. Wes, guys, pateni, guys. Cus. Pemirsa, ini sudah saatnya, tiba saatnya untuk dibungkusi, nggih. Iki kedak kamban gak popo. Gak apa-apa, Dek. Dadi engko jek mambune mambu. Iya kan maksudnya tujuannya supaya Ora apa-apa ben dawulah ora apa-apa engko nek pamane bleber apa dene ngarani bleber dudohe kan enek kena ditanggulangi. Plastike, guys. Ngono wis kene Wis aku terok bakul kan lho, Dik. Bakul sing ning toko-toko kae kok. iki kan dikek Dong salam sik. Yo iki kan isine ha. Saya tak cukupno iwak. Iki nyemek-nyemek mawon pemirsa, mboten usah Kok banyak. dia berair sendiri kok. Berair dhewe. Iki engko dikukus. Meh tak kongkon nyotengno ya sing tak kon nyoteng ngelangge ndelok bis. Iku rasa diganggu sik, Mbak. Wis rasa diganggu. Iki ki ono jamure barang. Iya enek jamure barang. Kena jamur ngene iki. Malah mari sedep lho iki pemirsa. Nanggone tusuk gigi. Dia nanti muncul ini deh. Oh, ngono deh. Tusuk gigi pendek landep. Heeh, tusuk gigi landep. Coklat, Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, tembus lho. Ini. Nah. Iki ajaran. Bakul apa ya, Dik? Ya bakul ngono kuwi. Nggone Mas Heru barangnya tak delok kok. Oh, ternyata ben tetep mambu godhong sik, plastik terus dhuwure godhong. Dadi ora muncrat-muncrat apa ora mencelat ngono lho banyune ora mbleber. Ya kan ngene iki. Heeh. Nah nek gak ngene kan dhek kok Piye? Heeh. Saya dekatkan lagi ya pemirsa. Loh. Jadi daun plastik baru daun lagi. Ya, Makasih nggih Mak Besti, ini nanti saya ndum yo dengan keluarga Cemara, keluarga Beringin, keluarga Ceprutan, wis pokoke engko mandumi kabeh. Kayak ngene deh. Engko direpiyu Dik nek pas mateng piye. Aduh. Tidak usah asin-asin. Karena kita ini sudah asin. Mengeluarkan asin sendiri. Manusia tuh ya asin ya kecut ya. Kecut terus lengkap. Oh gini tapi gak enak. Gak enak, Dek.
legine pada seseorang yang kita cintai waktu tersenyum lah kuwi lagi diarani manis. Karo sing wetone legi. Lah ya. Ngono ya. Eseme manis madu. Madune semanis esem. Nah, kita ngene to, Dek iki aman. Aman, Sampeyan pemirsa. njobo, kuwi bingung kok malah. Bingung, apa? bleber. Nek ape dibuka kan iki mesti ndeber ning kene. Iya, Dek. Ngono maksudku. Oke. Terima kasih triknya, Bunda. Kan ngono bener. Wes karek dikukusno ki. Demikian nggih proses membungkusi ala Bunda nggih. Semoga dengan melihat video ini yang seneng sesuatu yang dikukus ben airnya tidak melebar kemana-mana, bisa menggunakan teknik daun plastik daun. Daun plastik dan daun. Iya, daun dulu kalau tak jelas lagi. Daun plastik, daun lagi. Ya. Iki masa sini disuwek isik men. Cepet, guys. Wes gak apa-apa iki alami ya, Dik. Nanti minta tolong Mbah Yi biar dipatekkan nanti geninya. Karena kita mau berangkat siah dulu nggih. Jenazah lagi datang ya pemirsa. Yes. Gak mbayani. Wes cus pura yes cus. Makasih ya Bunda ya. Oke. Pemirsa kita buka nggih. Apakah sampun mateng nggih to? Wow. Wow, pemirsa. Wes mateng Dek Dewi. Walah ambune wangine. Monggo pemirsa. Matur suwun nggih Mak Besti. Terima kasih. Demikian nggih konten kali ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Monggo maem nggih, maem siang. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti berikan omongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Walah wis nganggo kipas. Bubuk santai di situ. Duduk. Pemirsa disapa. Halo pemirsa. Halo pemirsa, jenengan hari ini masa apa pemirsa? Hari ini masa apa? Aku tiduran mainan Iya, HP. iya. Nek lihat HP aja cedak-cedak. Enggak. Salam Main sehat ini semuanya. loh, mainan HP ini ya. Iya toh. Pokoknya Main kita HP. doakan ya Dok ya, semoga pemirsa semuanya, pemirsa Mbah Yi Family, pemirsa Pupuk Pawa, kayaknya penak, Ibu, nggih, ya. pemirsa keluarga Super Mas Sing Dimas, ya, Ibu, Mbak ya. Indah, Mak Damis, paringi sehat kabeh, rezekine lancar. Muga-muga sing saiki lagi duwe pinjaman segera dimudahkan rezekine dan iso bayar kabeh. Sing sakit dan sembuh, sing pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-saleh pemirsa. Ndelok lungguh, Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.